Kurang lurus. Sapine didol bolo. Mati jaran, mati jaran. Tarik lewangi kan. Sanake bolo. Tarik on, pol. Anake melok nututi. Orang kaki jane tak buyang jane. Orang kaki tak buyang. Sapine Buyang. sapine keder lek, lek. Iya. Gemetar lho, Dik. Sapi ora tau kena banyu. Ayo, Nduk, munggah, Nduk. Duh. Iki. Lekno. Lek mikir lek. Duh. Kok sampean sangkut nih. Tekmu oleh nang ndi ta kono. Ngarep di. Kayak pati ngeten. Jaluk anak isik ya. Dhuwur kan papan putih.